Ayo. Masa mikir ngene. Kok nembang malah cerewet, Bang. Cengle kosok isi. Cengle kosok isi. Cawe kok cengle ireng ora jamet. Ya semen. Ya. Ya. Omongi rasa-rasa dilebapi aneh-aneh ngopo arep malah iki wis suarane apik kok dilebapi elek malah karo-karuan terus kaya suling ya. Sing. Ya. Ono atese. Ono atese kulon broko. Ya. Bareng sampeyan mati bareng. Wah jantenan bocah suarane iki jan iso terus nunganges tak emplok cengelmu aja ngono nibake mek barang le nyekel sing kenceng ora ngganggang heeh. Sing aduh. Lara apa ora diapak-apake? Lah ya ora, lah aku tok ngeneh iki. Lah ya kene semrepet to sing ngono. Bone guyu. Kapok wae. Ayo. Sampai jumpa.
tak kok ming tilut-tilut. Dadane lanane. Iya. Matur sembah nuwun. Ya. Kene iki rada-rada. Tanjung Sari. Tanjung Sari jenenge desa Nanggung. Nanggung ngendi? Mentel. Oh, nek cilik ora nganggo wong gur gedang. Nek gedhe apa? Gede jero mentol. Gur ngajak saru meneh kok Mbah Waluyo. Ono gede mentol karo mentel kok sarune sarune kok endi? Kok iso desa Nanggung lho. Lah iya nek mentel ora Nanggung, nek arep nang Tepus ya nang tengah, nek Wonosari tengah kan Nanggung. Ora ngono maksude. Ya karemu nek maksud dhewe kowe nek aku ora. Mangsaku kok ngajak saru wae. Yeah. Ayo. Ngatur ke apa Mbak Ika mriko pamundutan kathah. Oke, mau ana iki sing endi mau sing wis mlebu rene iki mau apa mau? Ana PPL anu pepeling iki pepeling. Iya, pepeling. Sanese napa? Ya pepeling iki kanggo pemut, muga-muga tansah caket pri Gusti Ing Maha Agung mugi tansah pinaringan barokah. Heeh. Iki pepeling. Ora apa-apa pepeling sik. Pepeling sik bar kuwi terus engko liyane. Ora apa-apa, engko pemindho kowe ora apa-apa. Kok dipindho ki mek acak. Adake wong lara. Wah, ya ora. Ya. Pepeling niku? Heeh, bawa to. Nana semen iki nana waduh nanti koyo iso-iso mono lho jenengan ki ngajari aku ketane cara parine iki nek wong isi ki ndungkruk ra gelem dengar iki jenenge pari gabung aku ra gelem mung tenan iso niki lho ora jenenge kira yo guru ra iso coba anu apa bawane pepeling iki piye pertamane kok nyoba to aku wis tau nyoba gegeden kangelan nyekel lho kuwi klambi. Lah, apa tapi mau? Pepeling bawa-bawa tatapane. Rukun Islam. Iso tenane. Nyoba gegeden ora nek disekengke. Kowe iki gegeden ya nekat kok. Apa nekat kok, Pak? Piye? Rasane piye rasane? Golek masalah iki. Ya ora golek masalah kok nyatane. Tau tuku kaos karo aku tak onoke gegeden, Mbak. Wis men, ngono kuwi. Wong aku aja meneh wong tuku kaos. Aku ki layak kowe kewirangan. Lah kok iso kewirangan? Layak ning Semarang ngene kancaku kono. Kepiye tak tresnani ora ono. Aku teko ono peti musur walu kru kepitan. Lah kancaku nangis kekel dijawi wong saka mburi aku. Kepiye? Mas jenazahe tersisen rumah sakit iku peti kotor. Berarti jenengan ki gur nangis kayu. Aku ya saking isin bacot nangis melayu nek rumah sakit karo nangis aku ana tekan rumah sakit jenazah pun beto wangsul aku nangis tekan gone sing mati pun dikubur aku wis dadi meng barang nangis satu sedih ora ning gunane entuk menangis ana saking terus nangis kancane ora ora rampung lho arep ora rampung kok tak tutup wong karepe kok kok ora nusul ngono kok aku ngerti wae ayo apal tek-tek aneh kaya aku ya rukun Islam kang lima puniki apa mbah kok meram-meram nek kowe aja ngangeti aku terus kowe kedanan lha ngangeti aku terus kowe apa iya wah bojoku kowe kedanan aku mergo ngangeti terus kaya ngono wae kok ngedani ya kena sapa mantra kowe aja takon mulo ana tetembungan giri lusi jalma tan kena kene kuwi rungokno kuwi kadang kala wong wedok iki tresno karo wong lanang iki ora perkara bagus ora perkara cakrak ning perkara sing lanang iki pinter nglucu terus sing wedok dadi seneng ha mulo aku iki ora ndek anak mergane lha aku kanggur turu karo bojoku gur komekelen wae ora aku iki piye kapan iki aku guyu wae aku kapan ya apa kapan le ngopo mate esuk gur aku ya lha iki piye iki aku turu karo bojo kok meng guyu wae aku ora sida aku juga ora sida ngopo ora sida ados aku wis pokoke tetep turu aku ngono wis duh duk, ngono wengi-wengi kok adus. Ya berarti kowe tak nglakani kang ngene kowe. Oh, diomongi kok ngajar.
tigang limo katin dakno mereng para sesama kon ngancani kene mok malah lah aku ki padha karo kowe to gle ya ta iki ngerti sing dilit kowe tak tinggal lunga wis kon ngancani iki iki rokok iki malbor tak udah tutut timbangane keri lah ming isik ngopo malbor kuwi kuwi sapa kuwi lah iki kelong 18 lho cuk ya wis entek berarti yo tak kancani yo yo kan ngendi ki mau mereng mereng para sesama aja padha ditinggalke rukun lima puluh niku kalau mbak kaya anakmu lambini dewe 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 ngapa kaya kaya anggar semenit ganti lipen kok kaya abang udul kasih ju udul coklat sungguh kok kaya yang jenengan tuh ini munek kentean kaya mamah lom jati biasanya gatel kukur sahadate kang ongko siji Ramadan nindak ke poso nenone papat zakat ping limo ngibadah haji rukun Islam sampurna. Monggo pilih, monggo. Thank you.
Amerika. Kebarang ngaturake pepeling no. Yo, wis diaturake. Jajah jagat. Apa kan jajah gajah. Gak bakal ada. Ada? Kita kembali lagi. Kita kembali. Ada kali kita kembali. Kanca do mangkat ngestokke dawuhe juragane Mas ngopo lho kowe lek mu pentas lak wis mau bengi to ning dangdut to Udu ya Mas beda ngopo aku nderek Mas nderek nendi nderek mase Masih arep nyambut gawe. Ojo melu-melu. Mas, please deh. Iki maksudmu. Udu. Please deh. Lanjut. Ngawur-ngawur wega aku ngawur-ngawur. Sesuk meneh ki nganggo BH. Kula kaya ngono kuwi. Ya ben wong ora tau ditukoke kok.
Ukurane piro? 76. Gori po. Aku mana, Mas? Derek yo. Rasa nang omah. Iya, Mas. Nang omah ora manut karo wong lanang, wong wedok durhaka. Iya. Di rumah. Iya. Senengan ora. Sangoni. Civet sisan, civet ben gemes gemes sing kaya ngono lho. Ora sok kaya ngono kuwi. Ora sok kaya ngono kuwi. Senengane jiwite ora. Lah ora tenan ta ngene dijiwit kok ngene iki mesti lho. Wah, senengane. Mesti pernah-pernah iki meso dibiyak. Waduh. Thank you.
Wiwiti mangsane wis tekan goro-goro. Umpama-umpama mlaku menika kula sampun separuh jalan. Mangke rampung goro-goro ngrampungaken lakon. Sampun paripurna mugi-mugi tansah pinaringan lancar wilujeng ning sambikala. Anggen kula ngayahi dalu menika ngestaken dawuh timbalanipun para bapak-bapak panitia saking catur manunggal. Utawi gabunganipun sekawan dusun ing ketunggalan manunggal dipun sengkuyung dening para karang-karang taruna, para nem-neman, para muda, para taruna anggenipun tansah tresna kaliyan kabudayan wayang kulit. Kula ngaturaken panuwun ing tanpa pepindhan. Mboten wonten aturing wajib kula unjukaken asanipun Gusti kejawi namung mugi-mugi menapa ing dipun jangka dening pepunden prisepuh mitra kawruh kula ing sambil enggak wonten ing catur dusun menika saged dipun paringi barokah kersane Gusti kang karya jagat. Uga dipun paringi kanikmatan katentreman Bagas kewarasan anggenipun sambil enggak wonten ing catur dusun menika benjang-benjang ngantos sak pengajeng pinaringana langkung bab menapa kemawon saking pangwasaning Gusti kang karya jagat. Amin ya robbal alamin. Nah, wis sah anggere kula sing ngaturaken ngaten menika wis sah. Eh ya jebul nyambut gawe cedak-cedak ngene iki rasane jebul abot tenang. Tapi itu nek saka Gunung Kidul pindah ning Kabupaten Kulon Progo, saka Kabupaten Kulon Progo pindah ning Kabupaten Sleman, pindah ning Jawa Timur. Pindah ning Jawa Barat ngoten niku. Janipun malah luweh kepenak, luweh sekeca. Ngeten iki. Kula noleh ngiwa kok ya rupane aku iku aku wae. Noleh nengen kok ya wis tau ngerti iki kok ya sing neng ploso wingi. Dadi penonton ngene namung sami, nira ora iso ngulir budi ngasah kadiwasan. Piye carane supaya rada beda sithik ya saura-urane ana perbedaane ngono ya panjen. Lha mriki menika kalian kala wau dalu mung diwareng menika udan kae namung 3 kilo. Etangan kula lho. Mesthi akeh sing padha rawuh mrene, akeh sing padha rawuh ning mojo ngeposari mriki. Sune ora arep tak gawe ngene iki ya. Sune ana piyai sing lenggahipun pundi, Pak? Kula semanu, terus ana sing tanggal bajute kula nggih semanu, mboten dileti. Nek carane ngene iki ngrekoso. Nah, ya panjenengan ya iki tuntutan kok tuntutan ora kena disilaki. Oh, dasare kanca-kancaku ya. Pilek kok yayan to iki aku masalah. Anggris muni goro-goro kok pilekku kok dadi iya diten ana. Matur suwun tanpa pepindhan. Wah, kanca-kanca pengrawit ya isih sigrak-sigrak. Lho menika kula mbuktekaken nek ora tau goro mang presani. Nuwun sewu pasuryanipun pengrawit-pengrawit kula menika ya beda. Eh ora beda ning padha. Lho, presiden ya padha. Mula kula sok dipun anu tarosi lan piantun kathah. Pak Petruk niku gadahi rombongan pinten nek pendak dalu pentas menika napa pondo rombonganipun mboten kesel. Rombongan kula ya mung siji niki. Niki kula gawa mriku-mriku saking mriki mengke pindah mriku saking mriku pindah mriki niku saben bengi ora kok share rombongan menika mboten kejawi. Nek rombongan kula menika dilalah pas bengi iki upama neng ngepok neng ngeposari kene terus esuk bengi neng Jakarta. Lah rombongan menika kula berangkataken teng Jakarta kula nganggo rombongan liya nebas wiyaga liya. Ngoten menika nembe gantos rombongan nek niki dereng do durung do tele-tele mboten ajeng kula ganti Inggris ngangkat tabuh wis ora kuat pensiun ge leboke gudang ora dino nyatane tambah nyekel tabuh ya isih padha kuat isih padha sentosa lha arep piye meneh ora ning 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 nong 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 adoyana tanembang kowe maning adoyana yana aduh tanam bango iku maning adu yono yono adu tak nembango rumah saku kok mengerti ruang bapakku kok angile raja macan
biyen suarane kyaine almarhum ki anggere semene Adoyono ngono kuwi penonton iso sirep kabeh ngematke kabeh. Lah aku ki kok ora ditutulari gulu apik ya. Jane ya tak matke saben dina ki tak matke anggere suluk kae tak delokke piye ya jengkoke kene ya kok guluku ki ora iso tiru. Wah. Adoyono alenane tanem bangoe ku maning Adoyono. Ha, jengkoke ngene iki. Ano aduh tanam bango iku maning aduh yono yono aduh tanam bango begitu tak aku ngesulo terus dinjingi matani ya suarane iso ndak dikira neng tentu wonten ingkang sosok paring manyaruwe dateng kula. Lho Mas Petro menika wayangane kok mboten kados swargi bapake, mboten. Sampun pancen kula menika kepengin duwe jati diri dhewe. Bapak kula ya duwe jati diri dhewe, kula ya tak gawe jati diri dhewe. Gendirane bapak kula ya kajenge berkibar dengan apa diingat oleh para penggemarnya nek swargi menika apike nggon suluk lan sak piturute. Kula ya sesuk tak duwe gendira dhewe apa dileng-eling kalau penggemar kula niku wah lah kae iki nek ora nah so anak kula ya ben duwe gendira dhewe anak kula apa iso mayang ora tak jaluk supaya tiru aku mboten tak bebaske arep tiru sapa sak karemu sak senengmu waton manut karo mbiyaking jaman lan iso ngrengkuh karo para nem-nem nika supados sami tresna dhateng wayang langsung jumenglung sruwim balimbalan Resung Jumenglung menika janjanipun rasulan menika ya aja sok ninggal karo Resung Jumenglung. Biyen nek do nutu pari, nek do ngilangi apa kulite pari kan nganggo Resung toklek toblung toklek toblung dadi lan apike. Namung sak mangke wis sampun punah, sampun boten wonten. Mergo wong giling pari wis nganggo mesin kari mencet cetek, parine mlebu bleng metu wis beras. Wajar. Saya mbiyen jaman saiki kebo sapi wis randi gawean kok minggu jagan Idul Adha. Nek sapine gedhe Idul Adha didol, mongko mbiyen kebo sapi menika gadahi pedamelan, mluku garu menika nganggo kebo sapi. Ning saiki sak ploke metu sik kuwi sing nganggo mesin iki dok-dok-dok-dok ngono kae wis kebo sapi ora duwe gawean. Nah, jaya. Ning mboten apa-apa wong mangsa kala menika iki kudu dipun uri-uri kudu dibaleni kala mangsa Pak Tani ora mung duwe mesin nggo garu nggo ngluku ning ya duwe klebu sapi samangsa-mangsa jelek gunake mesin ya kebo sapine dienggo ngluku supaya dienggo hiburan matur suwun eh mulih dipun dawaken kula tak ngundang Kang Gareng karo Bagong nanone eno monggo nyuwun suwantenipun Ibu Prastiwi ingkang pinggir piyambak
apane sing ditempel. Ya mbok menawa adem karang ya lingkune pinggir dhewe. Nanti kupinge ditambal. Dipreske ning ban apa piye to? Digeneni ya terus ditanggem. Ya. Mangla so Matreng pengestumu apik awake sehat pengestumu nering sambikala saras terus syukur bojo sehat alhamdulillah anak-anak kabeh padha lulus sekolahe bojo syukur golek sekolah anyar mergo tumrap aku iki bapakne bodho ra apa-apa ning anak-anak kudu pinter la iya bapakne wis kebacut ora munggah-munggah terus metu sekolah. Orang masalah sih, penting anaknya pinter. Anaknya pinter, sok saurarane bapak ini bakal melu anak. Aja tak terus. Iya. Nek anakku sukses, wah anakku dadi dokter. Wah, wow, main makro, makin tak tinggal aku melu anakku. Wong kok sembujani kok melu anak. Nek iso yo juga ganggu gawe karo keluargane anak. Kowe tetep neng omahmu kuwi. Omahmu kuwi omahku sing endi? Omahku kontrakan kok. Nek dijaluk karo sing duwe arep apa? Ya sing penting anak-anak sehat. Sehat pengestrane terus pengestrane sehat. Gong, anu apa? Awake sehat, pengestumu apa terus? Syukur. Anak-anak ngaji. Waduh. Syukur seneng aku. Kowe kudu. Asa ora saura-urane nek bapakne merusak nek anake beriman. Heeh. Saurane iso nuntun bapakne supaya incap. Insya bagus. Syukur iso ngakoni saka baik keluputanku. Ayo. Bojo sehat, pengestune apik, sikile wis mari. Oh. Lah kenapa maune? Mereka iki yo arep latihan senam men awake kuru malah kecetit. Oh. Ya mesakake ora wis dipijetke. Wah, tak pijet dhewe wis. Oh ya wis. Mari saiki, mari. Anak-anak di sekolah apa pengestumu itu? Ya syukur mergo aku kini ngerti kowe keluargamu apa keluargamu becek ini rasanya bong-bong di hati pancen ya bener kaya ngono aku karena aku sedulur kok aku kakakmu kaya adikku nek keluarga aku aburadul anakku aburadul ya aku melu ngerasa ke perih di hati melu ngerasa ke lorak kebenan di hati ya tere semuanya nek bagong ini keluarganya rusak aku rasanya ya kaya orang iso nuntut karo bagong marang dalan ingkang bener utawa orang dalan ingkang padhang. Saiki kabeh dalan wis padhang, Tru. Lha tok kese dalan sing apik, dalan sing becik. Heeh, ya pancen ngono sing dikarepake. Sowan endi iki, Tang? Sowan nang Mojo Ngeposari. Semanu. Senamu meneh? Semanu meneh? Iya. Telung bengi ya, Reng. Waduh-waduh edan. Ya wis di ngono aturke panuwun dene piyai semanu akeh sing tresna karo awake dhewe. Iya. Monggo iki ngundang wis wit bulan Oktober. Bulan Oktober taun 2018. Heeh. Wah ya ngalit ya, Tru. Iya. Malah mau neng transit mau ana sing wis kepareng-areng bali Barbodo taun ngarep. Barbodo wis tampa. Ora tak tampani. Lah apa ta? Aku neng ngerasa ke kui terus rasaku kaya kurang peri kemanusiaan bila. Kurang peri kemanusiaan biye suasana ini sih suasana lebaran kadang kalau sok lebaran ketiga ya adewis kok nyambut gawe jadi rasaku kok ora tekan
Le ora marahi tekan rasaku ki kanca-kancaku penabuh isih kepengin lebaran lo keluargane terus dulure wis kudu nyambut gawe mulo tak wangeni saiki lebaran ketujuh aku lagi nampa apik kuwi ben kabeh do ngapura ing ngapuran kabeh ben lebur dosan isih lagi nyambut gawe rasa kesusu Gusti kuwi wis paring rejeki diponto-ponto anut kersaning sing gawe urip. Rezekine petuk taun ngarep semene, rezekine garing taun ngarep semene, rezekine bakung taun ngarep semene iki wis diponto-ponto. Ora usah dioyak-oyak. Ora usah rumangsa bar boto kuwi sandang nyambut gawe rasa. Sing kepenak wae karo tangga teparo Srawung karo masyarakat Srawung ngapura ing ngapuranan. Oh iya, heeh. Kuwi tok cekeli dhewe lho, Truk. Heeh. Wis tak niati boto pertama, boto kedua, ketiga, keempat, kelima, keenam, prei. Boto ketujuh nyambut gawe. Nek ana sing ngundang, ora ana sing ngundang nyambut gawe dhewe. Macul-macul ning sawah, mumpun ning Tegal nang sapi turute. Ha iya pancen bener kok, Truk. Tur aku ngerti, aku paham pikiranmu ki paham. Paham piye? Anggere muni ning daerah Wonosari, heeh, bodho ketiga. Monggo ning mayang ning daerah Wonosari, mangkate jam 1 awan. Heeh. Macet total. Iya, kuwi sing marahi mumet kuwi lho, Rek. Wah, wis jan iso deg-degan atine malah senam jantung, malah jantunge ora sehat. Ayo. Ning yo apik kok, Truk, kuwi tumrapku hitungane apik kok. Heeh. Rasa kesusu-susu. Iya. Ya pancen wis diniati ngono ya, Gong. Heeh. Ya wis pancen ra apa-apa iso dhewe iso anu srawu karo tunggu teparuse, dina rong dina telung dina nyeneng-nyenengke kulawarga. Kulawarga niki ra tau entuk wektu bener. Nah ngene iki kapan wektune wis jajali? Heeh. Saya bojomu iki mulang Inggris muni kowe teko jek lukar jarik setagen terus melikar turu bojomu mangkat kerja. Kowe bojomu bali kerja kowe mangkat nyambut gawe. Ora tau ketemu. Heeh. Mari barang ora tau iso kumpul. Pol paling ming jiwit. Ha ta. Saking ora kuat ming kowe. Wis ya, Bu, ngono dian. Heeh. Ayo karang ya dewi-dewi kaya kuwi wis rapopo ditampa. Dilakoni. Ha iya. Yo tembangan sing kepenak. Ayo klipur sanganing para lenggah, Truk. Yo. Areng aturke tembang apa? Aku tok kepengin suwi banget ora ngunekke gathik glinding. Pai aku ya suwi banget ora ngunekke gathik glinding. Aku suwi banget ora ngunekke montor. Gendeng kok montor ora. Ayo, sapa sing arep kepareng nyekar gathik glinding? Ya. Mbak Ayu Purwalestari sing durung nyuwara ket mau. Heeh. Kok iki ahli nek kelas sekarang sinden kowe wis diponto dhewe-dhewe kok, Truk? Iya. Arep cara wetanan Jawa Timuran pasake anting lambang sari kenya. Heeh. Anting lambang si, anting lambang si. Arep model campur sari nan, arep model lagu-lagu anyar pasake Agnes. Arep model klasik ning nganggo gerak dan lagu pasake Orisa. Ayo ta dai iki anggere nembang ya. Mayune ra jamak-jamak. Arep model tembang-tembang modern pasrahke Ika. Arep golek sinden sing raine kaya ceret. Nek wis muni nesu raine kaya ceret, mbetetet ora tau omongan goleke Tatin. Iya. Klasik entuke Mbak Ayu. Iya. Arep ngunekke pocong Mbak Neti. Arep ngunekke tembang klasik meneh Mbak Wahyu kurang apa. Arep ndelok sinden Nguyo Prastiwi. Nguyo. Ayo kepiye wong urung wancine medhun kok sudu kujlu-kujlu kan po nganggo Subasita. Semelang kuwi nek kesusu nek ngenengi seng. Ha iya. Monggo. Gathik glinding ya ning gathik glinding diaturake terus ya kinuweta nena eno arane ra lan sak piturute ki saya suwe saya ngene iki lho mergane penabuh saya kesel
ngobahke cangkeme wis semo. Ah dhewe saya sedih. Ah iya. Dadi nang guyu kaya mlayu 100 km kan. Ayo aku wis kenal. Aku wis mulai 3 tahun iki kok. Heeh. 3 tahun iki ngedur terus kok wis dadi wis apal aku. Iya. Ora apa-apa. Ya. Kinupita kilo kilo arane nyamlek kagum kene sepuh sesasi ngedur heeh delokan rak tabuhe do malik ganti cilik-cilik ha iya ling ngangkat ki men enteng heeh ku sing gender ganti nganggo sendok ha iya lunteng-lunteng ha iya wis saking dene kesele kok heeh wis gak iya iya gitu aja iya iya mano apre wis diparingi dahar karo para bapak-bapak sinuman. Ya jaya rasa digenengke langsung dimplok. Gek turu. Lho. Konjur gek turu ora. Nanone. Prit. Prit. Pating cruwit. Jalurutan yang ramu pati pangan biu
enak tenan ya to. Ayo keti aku kosike kosike urung rampung ya. Wah. Urung rampung, urung rampung. Oh ya, ditutuke sik. Manu petet diet. Asa do kerah. Cah siji-siji kok ndelok loro bae. Iya men. Pating cumet wet diet. Ame ngetoke rong piring. Ayo jenenge we. Ngelik omong ngetome ndung. Ndelok loro baro sinoman kula kali. Edian. Iya ora. Ora. Diinget ra segane. Lalu tulung sinden-sinden kuwi. Iya. Ya kaya sore mau wis gedombyangan ngaturke kagem para nom-noman saiki sing kasepuan diaturake. Ya. Dasare wancire ya pas dienggo wungan. Waduh ya reng. Sewengi nutuk ya karo ndongake dusun papat sing wis manunggal tetunggalan nyawijing tiket. Sarta nyawijing rasa guyub rukun bandel rompol ngadani rasulan bebarengan. Ya. Tur dasare disengkol karo Parang Taruna, Karang, Karang ora Parang. Karang Taruna, Karang Taruna. Ayo genti kowe terus arep nembang apa? Sing apik, sing kepenak. Tak nyuwun suwe ora metu, Rek. Wah, kok iso suwe ora metu? Ya maksud e iki aku arep ngaturke tembang sing suwe ora metu. Wah, kok piye carane kok. Ha ning kanca-kanca isih lagi dahar iki terus ora apa-apa. Wis dadi kewajibane engko separo nek pas gamelan muni delehke. Ning kanca-kanca iki do edan-edanan ora soalé mesau do ngawur nek ora ndeleke sego iki ora primper iki terus lawe dijuga. Hooh ya wis wae. Lawe do dipangan sik wae sego iki kari. Mun dadi colong kancane. Iya. Do tegel-tegele. Ha iya. Ya ora apa-apa. Ngaturke apa, Truk? Aku tak nembang rujak jeruk ya. Waduh, cara biyen meneh kepenak. Sing bawa sapa rujak jeruk coba? Ibu Waranggono meneh. Ibu Waranggono. Mengkono. Aku sebel suwe-suwe terus dialoge gare karo Petri kok ya. Ah wong yo ngono kuwi kok cara biyen yo ngono kuwi. Neno neno neno. Neno. Sapa terus sing arep kon cetak dawi utawa tok suwuni ana wajre?
pambiyantu supaya nyekar cak jeruk Mbak Orisa. Mbak Orisa. Ya. Orisa ki meteng kok bobote mah mudun ya, Tru. Ah iya. Kudune wong hamil ki malah bobote saya mundak. Iki malah saya medun. Ayo mbok menapa lagi mongso-mongso apa jeneng iki? Nyidam. Sakniki. Somben. Oleh goro-goro saiki kok. Ora apa-apa ngono ki mancing suasana. Adem. Hah? Adem banget. Loh. Ajare wis gawa kompor. Kompore mati. Aduh, duripke apa piye? Senengane wae. Nek ceklekene aja kok. Arep dicekleke. Main kemeses. Tambah bantas. Iya. Ayo direwangi anake sing saka weteng iki apa? Melu nyuwara saka jero. Saya banter suarane. Konjuru dasare disurung bapane ayang diajari nyanyi ku tak antil silahkan mutar ceratur kamu ora gedhe omongan dadi entekke malah bar iki engko nabuh kok malah do cerita. Aku mau ngabari mantan sindenku ora gelem rene terus sapa ngene aku duwe sinden biyen omahe cedhak kene tak kabari mbok nusul mboten mawon Pak. Oh iya sinten to Pak? Hah kowe iki senengane mancing rasa to. Ha iya wis pindah omahe artine ora gelem rene. Kok kuwi apal? Aku ming domongi. Oh. Ya terus. Tan kandhatan sah kita tiyo cempi ya mo kita tiyo cempi rujak ekinacer kula cawa
Anggere tekan ngisor lak suarane ngono kuwi. Kula Jawa. Ayo cirine dhewe-dhewe kok ora. Ayo, sa. Lambak ayo lambak terus mengcil mengcendek cendek mawon ora sok mancing ngono iki cendek wae apa rawe bapakne toleh terus tekae nang ning nang sekane dideleke napa sikek yo garing ora ana sing ora suwe suwe meneh nekat sing ngedram ki wong wis muni dideleke isih ngemplok engko nek nganti ngedram saking mantep karo bongok obyur iya maka Nora suwe bapakne kole wosan ke dewe-dewe kelakone kanthi laku wah nek sindane warga laras biyen teko tak kon nyuli pocong iki ngelmu iku
kasih alangkas kok lepaskan semua derita di hati. Sekas teges teges sekas nyanto sani sani setia tuh setia budi setia budi aku kelingan zaman sekolah neng pedalangan biyen lho. Kanca kancaku ki ya ora turun jalan ya. Lho nek kon sira demes ki angel, sira iso demes ngene iki ora saben wong iso. Kadang-kadang sira ki ngene iki lho. Ngene iki. Iki ora iso didudung ngene iki ora iso. Mula kanca-kancaku dan biyen nek ngeprak mesti carane. Apik tenan. Ayo genti bakong, nembang apa? Nembang apa? Aku tak sing rada beda ya, Tru. Ya, ora apa-apa le kowe cah enom. Rada beda ora masalah. Nembang apa? Sing kira kanca-kanca bardo ingon. Heeh. Mulai ayo tenagane digunakake. Ya. Aja nganti kuwi mung mlumpuk dadi telek, ayo digunakake. Ya, omongane iki. Men dadi vitamin iso dadi rekal ngrekos apa potok ning tenaga. Maturke apa? Aku arep akon karo anakku wedok iki sing lanting lambang sik iki jan ayo. Nembang. Heeh. Apa cara ngendi sakaremu? Ngaduk-ngaduk Mas Olikin. Kowe ki wong dikono malah unak-unake kancane. Lho. Kan ada kalau Mas Solikin. Oh berarti Solikin ki selama ini menaruh hati kepadamu. Oh nah ya. Solikin pengen ngibing. Solikin berarti pengen ngibing aslinya. Ya. Nembang apa, Ting? Apa, Pak De? Manut sak karepmu kok. Cara ngendi? Cara Banyuwangi ya kena, cara Ulanandung-andungan. Ya. Oh, modar ora kowe. Ulan anu ulan dibawani apa? Dibawani sampean? Hmm? Sampean kowe kuwi kok sampean-sampean yo ayo padhe padhe sapa? Iku lho sing gender jenenge sapa kuwi? Pakde Mujino Pakde sinten? Mujino tenan ora tak banteng lho Pak Deno, Pak Deno. Pak Deno. Mesake bocah ora ngerti ora kenal tanah. Pak Suradi. Oh. Neneng kampung kono diparapi Suradi Disco. Lah ngopo kok disco? Oh dhewe nang anu anggone ngomake suak. Pak
Pak Suradi ora nganggo disko. Nggih, Pak Suradi disko. Nggih. Yo. Bawane kok saka 6. Yo. Mas iki ngono. Kok nembang malah cerewet, Bang. Cengle kosok iki. Cengle kosok iki. Cawe kok cengle ireng ora jamu. Ya semen. Yo. Yo. Omongi rasa-rasa dilebapi aneh-aneh ngopo arep malah iki wis suarane apik kok dibrebapi elek malah ora karu-karuan suling ya. Sing. Ya. Ono ate sing. Ono ate sing kulon broko. Ya. Bareng samyuk mati bareng. Wah jantungan suarane iki jan iso terus nunganges tak emplok cengelmu aja ngono kok ni bakke mek barang le nyekel sing kenceng ora ngganggang heeh. Siung aduh. Lara apa ora diapak-pake? Ha ya ora lah, Mak. Aku tok ngene iki. Ya ngene semrepet to sing ngono. Bone guyu. Kapok wae. Ayo. Semayane. Cangkemmu iso. Lah kan intonasi. Lu. Oh iya ya. Lho. Saiki ngopo ya iki? Sesek. Urip bareng. Wah, ini kelimek tangan loro kuwi. Ayo ora cakep kok ya. Petine ceblok. Heeh, aja nganti ceblok pokoke cekeli terus ngono kuwi. Mati. Mati bareng. Jane judule bawa apa? Merekes ati. Merekes ati. Merekes ati iki apa, Kang?
Ya wis pokoke cara Banyuwangi artine apa mergo sate. Kaya nek jenengan to Pak ditinggal wedoan iki lho Pak. Waduh. Ngomongane lho. Lah ngoten niku. Maksude gratis. Ah ya gratis ditinggal. Ah sedih ngoten niku lho. Anggepe aku ki bebek kok kowe. Tinggal wedokan. Lah contone sing jenengan wengke paham nek wong dewasa-dewasa. Oh. Ya, sing ya guyu wae. Ayo ben sak karepmu wong. Guyu ra ngene cangkemmu kok. Ayo. Monggo ulan andung-andung. Ya, ulan andung-andung iki cara ngendi? Cara Banyuwangi. Urip bareng mati dhewe-dhewe. Aku jenenge wong Tegelan. Yo. Andung, andung, andung.
mampus. Buruk nganti mengguk saiki. Oh iya. Oh dasare kanca-kanca isih siap siaga nang kulanan lu ngantung 44 kowe. Andre ambyar. Kulanan lu aku njur nekat ping 44 ora. Ayo genti liyane sapa bakok ngarep nembang apa? Sing kur-kur le. Hah? Ora ana wong semene sing kukur-kukur. Sing kur-kur maksudnya sing bareng, tembangi sing bareng kaya to upamane kaya Nes Lindru ya. Dayoe teko lah enggal bapakno. Tumuli lungguhna lah gelarno klosok. Ngono kuwi kae ya penak. Apa liyane maksud kowe? Ha iki gandeng acarane iki Rasulan. Heeh. Ya penak bareng. Wah, kuwi meneh mau bengi wis diganu unek ku lho mbok beda meneh. Saku meng kuwi. Ya liyane liyane. Ya pelobeng pelobeng. Ya pelobeng. Ngaturke pelobeng apa? Siki mbok menawa mak klunting iki. Oh, nggih, matur nuwun Pak Tomo. Ana sing nyuwun sapa ngira? Wah, sapa? Aneh-aneh ora. Angel iki kuwi. Aku kuna banget ya, Pak. Ganti ya? Ya. Sing kepenak-penak wae, Go. Apa manut karo kowe? Mumet aku nek mikir gendeng-gendeng iki rasane. Langsung cul wae. Cul ya ora mulih tenan. Anggepe kok nak penake dhewe. Ya, coba kaya apa? Waduh kayaknya ya yeah. Ayo coming ting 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 ya sekarang ya mikir masanya begadang ayo begadang penak banget jaga penak lagi
ada sardino malam minggu monggo iki ora malam minggu ora apa-apa iso dirungokke tenan. Wala kepiye to rumangsane? Heeh. Ki mau lagune jenenge Begadang. Begadang. Begadang, heeh. Yo diaturke meneh riyane apa wis sing iso kira-kira iso. Aku nami lagu pelok ki merantasi. Yo coba upamane apa? Gampang sulit kumandang suarane. Gambang suling kok gayenge ora jamak-jamak. Kandhane. Edan. Sing aran suwuke iki mau suwuk. Aku. Waduh. Kowe kuwi padake. Wis bar nabuh keras-keras mlem meneh. Ya ora ya iso disinggahke ya. Kantrang ngopo Kang Gareng? Dibalekke neng Slendrodro? Ya. Ndara Janowa dereke bapak arti ndak menyang endi, ayo dirampuke critane. Ya ya. Ngestu podo dawing bapak ya nek ngak ayo dereke. Ya. Janeng aning kalaba. Katila